Sumangga para kadang kula wiwiti ambek bilih panjenengan sampun pikantuk seserpan kapanatacaran dalah adat saking kula pramila menggah cak-cakanipun ambuka badhe panggih babar layar renyep. Dados menawi panjenengan badhe mbuka menika saenipun ngagem gending ketawang. Ketawang babar layar saged, Santi Mulya saged, lajeng menawi menika ngagem gending renyep kagem hambuka wonten ing sasana pawiwahan. Nuwun kula nuwun. Sih rahmat tentrem rahayu. Saking wilasaning Gusti ingkang Maha Mirah, Maha Welas, tuwin Maha Asih, ingkang tumedhak, tumanduk tuwin tumanem. Dumateng jiwa anggo panjenengan dalah kula kajena wonten ing ngri kalenggan siang ingkang edilan indah menika panjenengan dalah kula sampun pinarangaken kempal manunggal rawuh kanthi karaharjan katentreman kabagyan sarta kabagaswarsan. Saderengipun kula ngaturaken menggah wudaring gantha babaring sedya langkung rumiyin nun swawi panjenengan sedaya kula dherekaken mangklungaken jangga nunggulaken mustaka saperlu mangas tungkara brata kunjuk ngarsanipun Gusti ingkang hakarya loka nun inggih Allah Subhanahu wa taala. Ambre salwiring gati purwa madya dumugi wasana saged kasembadan ulus widodо nirhing sambe kala
Nuwun para pepunden, para pinisepuh sesepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautamin. Ingkang sadu dadi nuwat sinudarsana pantes kinabekten. Sagunging priagung luhur kakung miwah putri ingkang pantes tampik ing pakurmatan. Kadang werda madya tuwin taruna ingkang tinangsulan tangkeping pasedherekan. Binika tunggal ika tanhana dharma mangroa. Kepareng wonten ing rikalenggan menika kula tumut gegempil kamardikan panjenengan wonten sawetawis wekdal. Mboten ateges kula cumantaka kumawani sumela ngatur miwah nungkak krami saha nyahak tuwin munggel dumateng anggen panjenengan seming wawan bawa raos utawi wawan pangandikan kalian kadang kinasih. Hamestuti atur timbalan dawuhipun ingkang jumeneng hamengku gati. Nun inggih Bapa Sutarmin sekalian garwa. Estining manah kula amung nedya tumiyung dumateng pepoyaning kautamin. Ngayahi jiban menika kanthi suka legawaning mamah. Bilih wonten ing rikalenggan menika kula kapiji minangka pambiyawara kinen pratitisaken tumapak ing titi laksana tata cara wisuda krama pawiwahan dalah pahargyan dawuhipun putra putrinipun ingkang sinambat ing wewangi Dyah Kusumaning Ayu Dwi Setyaningrum ingkang kadatu krama kalian calon pengantin kakung ingkang akaksih Kaki Bagus Sedya Mulya putra kakungipun Bapa Harjuna dalah Ibu Srikandi ingkang pidalem wonten ing Amarta. Tumapaing titi laksana tata cara menika katiti ing ari Somo Manis Surya Candra dalah warsa kawan Agustus 2021. Minangka purwakaning atur kepareng kula ngaturaken pasegan panakrami sugeng rawuh wilujeng lenggah kanthi mardu mardikaning penggalih. Menggah tumawaing titi laksana tata cara panggihipun Sri Panganten kapurwakan atur pambuka purna atur pambuka kalajengaken mijilipun panganten putri dumawah ing angka kalih. Angka 3 praptanipun panganten kakung kalajengaken tampi saha pasrah. Ndungkap tata cara salajengipun nun inggih panggih kalajengaken sinduran dumawah angka sekawan. Menggah angka gangsal nun inggih tata cara krobongan. Besan mertuwi utawi mapak besan dumawah angka 6 ing salajengipun pangabekten mawa angka 7 kalajengaken pambagyaargya dumawah angka 8 kalajengaken kirab kanalindran purna tumapak ing titi laksana angka 9 kirab kanalindran niki kalajengaken sumene purnaning sumene
kalajengaken kirab kasatriyan dumawah angka 11. Wondene angka 12 ninggih paripurna. Sagung para ingkang sami rawuh mekaten menggah rancanganing tata cara adat Widi Widana dauping Sri Panganten Saripit ing salajengipun nun suwawi panjenengan sedaya kula dherekaken lenggah kanthi mardu mardikaning pinggalih hangrantu lajkitaning tata cara ingkang sampun rinanjang nuwun. Sagung para ingkang sami rawuh. Sagung para ingkang sami rawuh kakung miwah putri ingkang sadudat luhuring budi. Wus handungkap wahyaning mangsa kala. Tumapa ing titi laksana tata cara panggih giya kapurwakan. Kawiwitan menawi sampun ngagem kapurwakan wingkingipun ampun kapurwakan menapa malih kawiwitan saking mijilipun Sri Panganten Putri saking Tepaswangi ingkang arsa kinanti manjing mring sasana rinengga pramila kunjuk dumateng Ibu Pangadi Busana kepareng kula dherekaken mratitisaken tumapak ing manjingira Sri Panganten Putri wonten ing sasana Singga Adi menika basa Kawi. Dadi kalau mau sasana rinengga sasana Singga Adi. Laing kono ta wau Sri Panganten Putri usawega ing diri samekta ingkar arsa miyat jengkar saking Tepaswangi manjing mring sasana rinengga. Tindak ira tinon saking Mandra lamun Cinandra pan ayayah sekaring teja menika mlebetipun Sekar Teja. Meyat indahing swasana soroting Sang Hyang Bagaswaropati sumilak amadangi madyaning sono rinengga ya telenging sono Handra Wina binarung swaraning pradangga munyuh hangrangin sinawung pangli ing waranggana ingkang hanget asih kacinana gandha arum ngambar ingkang ngebaki madyaning sana pawiwahan nulyana teja anguwung-anguwungi ingkang hanawung wilis maya sanyata menika tejaning Sri Panganten Putri Nimas Ayu Sri Kandi ingkang arsa miyat mijil saking Tepaswangi arsa kinanti manjing mring sasana rinengga sampating busana ingkang harimba busananing Prameswari nata tinon saking Mandrawa katon abyor mompyor lamun katempuing Sang Hyang Bagaswaropati Cinandra kanelahi
saya caket sakaya taket tindak ira Sri Panganten samono prapteng ungyuan kang tinuju nulya ibu pujangganing panggih asung sasmita dumateng ingkang apindo prameswari ya daya-daya katuran lenggah satata wonten sasana ingkang sampun piniji menika wau medalipun calon penganten putri nggih. Nah, terus menawi sampun caket tapi najan nika wonten seserepan menapa tasih wonten candra sanesipun nggih pun sigeg ampun dipun telasaken mesakaken tamune kedangon. Nah, terus nggih dados njumbuhaken kalian sampunipun lenggah nggih sampun cutel. Nah menika nganten kakung. Satata lenggah sampun Sri Panganten putri wonten ing sasana Singgadi. Tumanggap ing semu daya-daya Sri Panganten kakung giya miap jengkar saking sasana sasana Palerman arsa manjing mring sasana pawiwahan. Tindak ira Sri Panganten kakung humuring asanti mugi tansah wilujeng kang pinanggiya menika mlebetipun gending ladrang wilujeng. Humiring asanti mugi tansah wilujeng kang pinanggiya. Terus menika nek dereng sirep dereng nyandra dereng sirep, namanipun dereng sirep ini kok. Sebet biar katalikata wau. Ana madyaning pangurakan Jawi tuwuh daya pangaribawa. Ingkang hakarya tintriming swasana nulya kawurena tejo manter sasada lanang gedene ingkang anggegantang ing awiyat pan ayah sundul ing hantariksa baya ning wigatine ngapa tanuro sumurut ing ponang cahya angegelo anglela tuhisanyata menika tejaning Sri Panganten kakung Kaki Bagus Arjuna ingkang miyat mijil saking sono Palerman arsa kinanti manjing mring sasana pawiwahan. Dasar pengantin kakung gagah pideksa apang awak prabata sembada indriya tan amingkuh saliring kewuh lamun tamtama sumbaga wiratama prawira jayeng palugon tatak tetek tangguh tanggon tanggel jawab prapte ngendon pramila lamun pinetha ing wardya candraning pengantin kakung kadya Sri Narendra ingkang arsa tedhak siniwaka lenggah dampar denta ginelak rampak tindak ira Sri Panganten kakung prateng ugian kang tinuju arsa pinanggih kalian ingkang garwa pramila rawat-rawat saking katebian kapireng orek ing candroka ing mangsa riris. Usandhikap wahyaning mangsa kala nalika samana titaing
Gusti ingkang asipat jalu. Arsa tinampi wanudya kang sulistya ing warni. Arsa netepi jejering agesang ngancik alaming madya. Ilo-iloe ujaring para kina ingkang dat pinundi-pundi sarta hang leluri lacita harja nulat edi endahing budaya luhung umring asanti testi sing tias marsudi mardawaning budya tulus budi ingkang teges sama barang pakarti ingkang resa nyempan tulus ingkang linambaran budi luhur netepi kodrating ngagesang kawistara Sri Panganten Sarimbit us jumeneng aben ajeng tepu ing pandulu catur netra ingkang linambaran budi luhur sakana daya pangaribawa ingkang hambabar karsa dadya sarana pambukaning rasa ginep ingkang tumanem ing sanubari. Pramila daya-daya Sri Panganten kakung dalah putri ajejawat asta murwakaning tumapaking tata cara panggih. Paripurna dening ira ajejawat asta. Sigra Sri Panganten Sarimbit abebalang gantal gantal dumadi sedah ingkang matemu rasa ninting tinangsulan lawe wenang ingkang hawarna seta menika pralampita wis tinangsulan ing akrami dadya paningset dene asa miat lumban ing madyaning bebrayan agung data nalingsir saking paugraning bebener paripurna dinira bebalang gantal kawistara Sri Panganten hamidak antika ingkang caket Bokor Kencana katon kambang-kambang pemambanging sekar triwarna aning jroning Bokor Kencana mawar mlati dalah kantil menika yekti mengku pralampita lamun winawar ing tembung manis lumantar kedaling lati dadya pambukaning karya tama kang anggung kumantil kantil aning pandoning nitra tumameng tungtunging nala purna denira amidak tigan tumanggap ing semu Sri Panganten Putri hamiji isamparanipun ingkang raka kinasih menika yekti pralampita bektinira Panganten Putri dumateng guru nadi sejati ya sejatining guru nadi purna denira amiji samparan ingkang raka kawistara Sri Panganten Putri winanting griyamu jumeneng jajar sumanding arsa sineban sindur binayang ingkang awarna bula klapa sinebat reta dalah seta winastan abrit dalah peta kawistara krama hanuntun Sri Panganten Sarimbit laju tumuju mring sasana Nyengga lumampah lontonan kebaing Subasita miwah handap asoring Jiwaraga Sri Panganten menika tinuntun rehing kautamen penuyang Sri Panganten tinuntun rehing kautamen pinayungan budi kawan rahayu wani marang bebener wedi marang kanistan
satata lenggah ingkang rama panganten kakung pinangku ing jengku kanan, panganten putri pinangku ing jengku kiring. Tinimbang timbang sayekti traju bobote utawi timbang bobote menika kalebet tata cara bobot timbang. Bilih ing kalenggahan menika ngantos puputing jagat alit. Kang Rama badhe nampi praptanira Sri Panganten kakung ora ana tetembungan di anakku lan di anak mantu. Bilih Sri Panganten kakung badhe ringkuh pindha putra pribadi kagula wentah mrih jejeking brayate. Kawistara purna denira Sri Panganten ngayahi upacara bobot timbang sigra kalenggahaken satata wonten ing sasana piniji. Menika mengku redi puspinasti mring Gusti ingkang murbeng dumadi Iri Sri Panganten sarimbit pinanggih jatuh krami kang sejati ya sejatining jatuh krami. Purna tata cara bobot timbang kawistara Sri Panganten arsa dhahar kembul sinebat dhahar walimah samya dedolangan menika ugi mengku redi bilih ngunjukaken puja bukti syukur ngarsanipun Gusti kang murbeng dumadi peparingipun rejeki saged murakabi badan wadak islaminya. Purna dhahar kembul Sri Panganten pinarangan unjukan toya wening menika ugi mengku pralampita utawi mengku teges samu barang pakarti ingkang harsa linambaran weninging panggalih miwah meneping kalbu ingkang tinemu hayu hayem hangayomi sagumbara rawuh kakung miwah putri ingkang satu daturing bidi mekaten menggah tata cara panggih sampun paripurna. Pramila Sri Panganten Giya kaslek ardani indriya mboten saged kaampet arsa ngabekti dumateng ingkang rama dalah ingkang ibu sumungkem nyuwun panjurung donga mrih anggenipun arsa miyat lumban wonten madyaning bebrayan agung saged kasembatan nirbaya kalis ing rubeda. Jenggaring Sri Panganten sarimbit saking madyaning sono palenggang tinon saking Mandrawa kadya rinujit jroning nala rinujit gendhingipun rujit menika menawi saged panjenengan ampun gojek menika paling sakral wonten pangabekten. Mila nek wonten pambiyawara wonten pangabekten gojek niku paling boten remen. Paling sakral. Kawistara Sri Panganten kakung wis jengkar saking sono palenggahan. Angan tingkang garwa arsa lumarap ngabiyantara mring para pinundi estining panggalih mudya sumedya sumungkem angus sapa pepadanira dening ingkang rama dalah ingkang ibu. Sigra tumungkul hamari kelu yayah konjem ing Bantala wadananira Sri Panganten sarembit pangkeping asta sumembah ing cengku kanan sinartan dening cipta rumasuk ing sanubari anyadang rumentahing pangastawa dening ingkang rama dalah ingkang ibu
Prih estining driya tinira arsa miyat lumban wonten madyaning bebrana agung tansah binerkahan dening Gusti ingkang Maha Agung. Lir sinendal mayang jroning kali dupi ingkang Rama dalah ingkang ibu ing wiswa pepadanira dening Keng putra panganten Sri Panganten Sarimbit. Mekaten pangandikanira ingkang dereng kawijil ing lisan. Duh nggir, anakku bocah bagus lan bocah ayu. Lungsen sira tak bebakali, mugi anggonmu arsa miyat lumban ana madyane pragu. Enggal antuk talining brayat wujuding pratima kang bangkit tata jalma datan liya sinebut momongan. Mekaten pangandukanira aris wonten ing salebeting wardaya ingkang Rama dalah ingkang ibu. Tan kawodoh kitaning galih panganten tumetes waspane brol. Daya-daya panganten miyat arsa jengkar saking ngarsani Rama dalah ibu. Manjing madyaning sono palenggan malih. Makaten dados wit saking menapa menika panggih kerebungan dalah pangabekten. Mugi-mugi panjenengan saged kales kula. Kula remen sanget menawi panjenengan saged kula. Nggih menika pesen kula sampun kembo. Sak sampunipun panjenengan purna wiyata. Sauger panjenengan boten asring kersa pepanggihan sebawa raos kalian dwija. Isa ya isa-isanan. Nun sewu menika. Cak-cakanipun mengke panjenengan tumpang suh. Ning nek sampun kersa asring panggih sampun bibar purna wiyata menika, kula ngajangi amba dumateng panjenengan sedaya. Menika cuk menapa tuladanipun anu siswa rumiyin, mila kala wingi wonten ingkang badhe tindak nggen kula ampun rumiyin Pak, kula tasih ngrengkuh ingkang bergodon 26, 27, 28. Niku asring tindak nggen kula. Mangke ndak dumbyuk, soalé sampun meh rampung. Mangke kula mangsuli panjenengan dereng nate tindak lajeng bawa raos lah. Mungkin kan capek dong.